non lere kagonang suram sorote tanpa hadang dalah jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngaranda anak wedok sing tak tresnani Rawati kalau nuwun wonten mengendi kowe ngadhawuh Kanjeng Rama ora kendhat nggonku ngegungake rasa syukur matur nuwun marang purbaning dat ingkang mrawing dat ingkang wis paring pepayung karharjan kelawan jeneng sira sawatara candra nggonmu cinidra dening maling aguna dina samangko jeneng sira wis bali kanthi kahanan bagas warasan nggih kaluhuran sabda pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Gosik kowe rene ditutke sapa menika ingkang asung pitulungan dumateng kula Kanjeng Rama nalikanipun kula cinidra dening Kartapiyoga kabradat kapapanaken wonten telenging negari Tirta Kadasar inggih Kakang Wasi Jaladara ingkang asung pitulungan dumateng kula weladalah Sang Wasi Jaladara kalau nuwun wonten tibaring ngadhawuh sinuwun aku matur nuwun ewadene dina samangko jeneng sira Wasi Jaladara nuwun sewu lho ya ora kok jeneng panjenenganipun iki ngenyek Wasi kuwi derajate isih sak ngisore Brahmana kastane kuwi isih sak ngisore pendhita ning kowe ingkang wis bisa asung pitulungan kelawan anak wedok saengga si Erawati dina samangko wis kelakon bali mring negara Mandaraka inggih lare batin anggen kula asung pitulungan dumateng ingkang putra syukur yen kowe mitulungi kelawan anakku lahir batin ingkang ora tinumpangan pamrih apa-apa ikhlas nggonmu asung pitulungan aku matur nuwun Kanjeng Rama piye keparenga kula matur wonten ngasanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka heeh kandha piye nalikanipun kula mapan wonten telenging praja Tirta Kadasar dipun papanaken wonten ing Taman Sari kinupeng wakul binaya mangap para wadyabala satemah bingung anggen kula badhe mlajar saking telenging Taman Sari ing Tirta Kadasar terus crita nduk crita satemah kula prasetya wonten jroning lala kula sumpah wonten telenging manah sinten kemawon ingkang saged asung pitulungan dumateng kula saged mbeta mlajar saking praja Tirta Kadasar menawi sipating panodya badhe kula anggep sedulur Sinaropati yen to sipating kakung badhe kula suwitani minangka dados garwa kula mongko Kanjeng Rama Prabu ingkang saged asung pitulungan dumateng kula pun Erawati inggih Kakang Wasi Jaladara mila saking menika kula nyuwun tambahing pangestu paduka sawetahipun badan kula badhe kula pasrahaken dumateng Kakang Wasi Jaladara jernyatanipun Kakang Wasi Jaladara ingkang sampun asung pitulungan dumateng kula saengga kula saged wangsul wonten negari Mandaraka menika kepareng paduka paring pangestu anggen kula badhe dedhaupan kelawan Kakang Wasi Jaladara miwat langening kalang nyewan aglara pandamuncara tinon nirga konang
kasara lan pajaring pur naming gegono jagat dewa Bathara lata nduk apa kowe ora kleru bakal suwita kelawan Wasi Jaladara widrajate mung Wasi sak ngisore Brahmana apa bapakmu ki ora mirang apa bapakmu ki ora isin yen to aku kuwi Nalendra Gung Binathara duwe mantu lanang kok Wasi iki piye lah dalah pikiran sik to nduk pikiran sik to aja grusak-grusuk ora kakyat risang kapirang urinang kul kinempit kempit kesangretnaning bawana ya si tukang walang ati Kanjeng Rama kula menika sampun sumpah sampun prasetya Kanjeng Rama tur dasaripun kula sampun nandukaken katresnan kelawan Kakang Wasi Jaladara mila saking menika paduka kepareng paring restu dumateng ingkang putra kula pun Erawati ora nduk dina samangka kowe kuwi ayu rupamu tur dasare anake Nalendra Gung Binathara lah kok duwe bojo kok ngomong wah Wasi iki apa nyuwun pangapunten menika sampun dados sih katresnan kula Kanjeng Rama paduka kepareng nampi napa wontenipun jernyatanipun ingkang putra sampun ndawahaken katresnan dumateng Kakang Wasi Gosik Wasi Jaladara dina samangka gatekno apa sing dadi ucape ratu ing Mandaraka Prabu Salya ora gampang kowe dadi mantune wong negara Mandaraka tebusen kanthi apa sing tak jaluk sembadanana ya esuk ya sore kowe kelakon ngrabi kelawan anak wedok Erawati waton iso mujuti sing tak jaluk ya kuwi patah sakembaran wong wadon jeng sing suci kang sarta ngerteni pranataning praja ngerti unggah-ungguhe kraton kowe waton iso mujuti kuwi kowe kelakon rabi karo anak wedok Alas dening Ludira kawang manggegono bangsu mirat oh Kakang Wasi Jaladara aja dadi gerahing manah gelo ing nalaya Kakang Wasi pengendikane Kanjeng Rama Prabu aja nganti ndadekake gelo rasane atimu yo Kakang yo yo Yayi Erawati pancen derajatku ki mung Wasi aku ora patut dadi mantune Nalendra Gung Binathara jenenganipun ngendika ngaten sabda Pandhita Raja Ratu pengendikaning Nalendra tan kena wola-wali pindha Wikresna tumete sing glancang seta Alnyati rasane cedak-cedak Ento paduka Kakang Wasi Jaladara ageng katresnanipun dumateng kula pun Erawati
Tertampa kemawon paduka purun budidaya lan makarti ngupati patah sakembaran. Patah sakembaran wong wedok sing isih suci, sing isih prawan sing metu saka gunung. Sing ngerti pranataning praja unggah ungguhe abdi keraton. Kuwi sing tak jaluk. Inggih. Inggih sinuwun. Semendang datan karempit pangandika paduka ingkang sinuwun. Kula tampi kanthi jembaring dodho kepareng. Kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Kakang. Aja nganti negake dumateng kula ya Kakang. Tanteni bali munggo patah sakembaran ya Kakang. Kakang masih joro-joro. Ayo, ayo. Suram diwang kara kingking wonten menapa Kakang Mas? Kakang Mas masih Jaladara Naryana ora jumbuh kelawan gegambaran. Sang Prabu Salya sajake ora gelem nampa aku minangka dadi mantune ratu ing negara Mandaraka. Mangke riyen to. Aku patenana wae kose to. Kok kesusu golek dalane pati niku pripun? Lah mung perkara wong wedok lek sampeyan nangisi temenanan. Ngoten. Kabeh niku wonten margi medalipun. Enten napa? Ya esuk ya sore Narayana. Aku bisa rabi kelawan Yayi Erawati ning sarate. Aku kudu bisa ngupadi sing darani patah sakembarang pun wadon sing mijil saka gunung sing isih suci lahir batine sing ngerti pranataning negara kang sarta unggah ungguhe abdi karaton. Terus saiki jaman iki golek bocah wedok sing saka gunung sing jek perawan iki pun ya angel saiki. Kakang Mas. Siji mesti loro jodoh telu ayu papat derajat lima donya menika wonten pangosaning dak ingkang marweng dat. Mila saking menika paduka mang pitados dhumateng ingkang rayi pun Narayana. Kula sing saguh sabiyantu dhumateng paduka Kakang Mas. Ngono gawe bingung kok. Surup Surya wengine wis teka mripatku marang
Kang Gareng. Apa, Truk? Gong dalem Mas e. Lagune iki mau apa sing diunekne kanca-kanca suwi ra metu. Tongamu no aku lagu saenenge lagu apa. Lah iya, ki mau lagune apa sing diunekne kanca-kanca ki mau surup surya wengine wis teka. Ya asine lagune jenenge judule Magrib. Wis Magrib. Kan Magrib kan surup. Gak aku gong lek kowe ngawur ngono kuwi. Ayane wayahe ngawur ya, Truk. Ya ora kena lek lagu ki aja nganti diawur. Iki jenenge lagune judule Ora Ngira. Ora ngira? Heeh. Ora ngira yen to awake dhewe iki dipercaya selama 5 tahun ini kelawan para warga masyarakat ana ing Pule. Pule? Heeh. Sawan? Heeh. Madiun? Ya. Mung sak awake dhewe kok ditresnani. Nek ora ditresnani, ora mungkin awake dhewe setiap tahun ditimbali mrene. Oh, ngene ya, Truk? Ya. Ora ngira sih katresnane para warga masyarakat perangkating desa kepala desa marang awake dhewe saengga setiap tahun awake dhewe tinimbalan marak sowan. Heeh. Mula ya sembah nuwun tarima kasih lawan para perangkating desa, Pak Lurah, ya lembaga desa, utamane para warga masyarakat sing kepareng bersama-sama untuk melestarikan budaya. Oh, ngono ah. Lestarike budaya sing diarani wayang kulit rina wengi utawa awan bengi, awan ana ing punden. Terus bengine ana ing daleme Bapak Kepala Desa, Mas Anton. Heeh. Wiwit nama kuno wis dhisik wis kelakon, Truk. Wah, ngono ah. Dadi iki dudu hajate Pak Lurah tok. Dudu hajate Pak Ketua LPMD, Ketua BPD, dudu. Ning iki hajate wong sak desa Pule. Mulane nganti sayahene, nganti wis meh jam 2 masyarakat Pule yo sing jek melek yo alhamdulillah jek lumayan. Iki asine ngapa to? Kok nganti masyarakat Pule meh jam 2 kok jek melek. Kuwi nyucukne lek urunan 70.000-an. Ngono heeh. Kok kowe ngerti? Aku ngerti dibocori panitia e. Oh iya. 75.000-an. Heeh. Lah ning Klumpen dengi nyatu 50 terus. Oh ning kene mung 75 nyatane iso wayangan mergo dibantu karo dana desa. Oh, ngono ah. Oh, dadi dana desa ki entuk kanggo wayangan. Entuk. Oh, ya mula sembah nuwun karo panjenengane Pak Bupati, Pak Hari Wuryanto sing memberikan peluang untuk setiap desa ada dana desa untuk pelestarian budaya sing kaya ngene iki. Wow, ngono heeh. Wah, ya. Dadi kaya ngene iki isih tetep berjalan. Iki ora gemen-gemen lho, Truk. Iki acara ritual kaya ngene iki ora mung woyang-woyang ngentekne dhuwit ki ora. Iki wujud rasa syukure para warga masyarakat kanggo srana nirakati desane kang sarta nggo srana silaturahmi. Oh, ngono. Heeh. Nek ora nganggo srana wayangan apa kelakon iso silatur lambemu ki lho. Silaturahmi. Lah iya melek bebarengan tirakat kaya ngene iki bareng-bareng ya. Lek kon melek dhewe sewengi lek ora enek pagelaran, lek ora enek kancane po ya betah melek. Lah iya ya. Dake kena nggih cagak wungon ya, Kong. Kena nggih cagak wungon. Wah, iya. Heeh. Mula cakala mangsa lak beda-beda setiap daerah ki lek ngarani bersih desa lek beda-beda terus. Ya, bener. Lek ning daerah Pantura, utamane daerah Semarang, terus daerah Pati, Purwodadi, kuwi lek ngarani kaya ngene iki apitan. Apitan, oh, grobokan barangke apitan. Mergo biasane bersih desa dileksanani ing wulan Apit utawa wulan Sela. Oh, lek kene merdika ya terus wulane apa sing penting enek kliwone. Lah iya, heeh. Ana sing ngarani sedekah bumi. Sedekah bumi? Heeh. Sedekah bumi tegese sedekah bumi. Iki tegese setiap tahun diperingati oleh warga masyarakat mergo wis dadi agenda rutin. Kuwi setiap tahun diperingati. Heeh. Iki tegese dengan demikian acara yang seperti ini harus dilestarikan dan tetap diuri-uri. Oh, ngono. Heeh. Ya. Kah iki tegese apa? Kahanan kaya ngene mujudake rasa syukure para warga masyarakat ana Pule. Oh, bumi, budaya wayang kulit sing dipilih. Oh, ngono.
Mi tegese mi iki tegese mi. Mi iki tegese apa? Mi iki minangka dalange sing sawatara iki dipercaya awake dhewe. Oh ya. Kaya ngono ya, Kang. Heeh. Tontonan sing nggawa tuntunan tur kebak tatanan. Wilihane wayang ra eneng. Oh, tontonan. Kena ditonton, kena dilihat, kok kena nggo srana hiburan. Oh, tuntunan. Tuntunan iki wayang mesti ana tuntunane. Oh. Wis to, nek gelem gatekne lakon wayang sejoning sawengi utuh, kuwi mesti critane amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Suradira jayaning Kang Ratsa Brasta tekape ngladar Mastuti. Sing nandur ngunduh, sing utang nyaur, sing nyilih mbalekake, sing gawe bakale nganggo. Heeh, ngono kuwi, Tru. Wah. Kula dalang sapa wae lakone apa wae mesti momot crita sing kena nggo conto, kena nggo tulodo, sing apik dienggo, sing elek diguwak. Oh, iya. Lah dengaren kok kowe pinter. Domonge angger wis lunas ket sore iki cerdas terus aku. Ngono, Gong. Heeh. Ya. Tatanan kuwi tegese wayang iki mesti ana tatanane. Dari segi penataan gamelan, penataan wayang iki mesti ditata tur mbutuhke ahlinya ahli. Oh, iya. Ya syukur nek kowe mudeng. Heeh, mula kuwi ya jenenge wayang ki ya ora mung gobras gabrus tok. Ora mung nyanyi tok, sak propirane iki ya ana tuntunane kanggo sing mirsani. Kaya dene wong nonton wayang iki kaya nonton pengajian. Oh, ngono. Ya. Sak ora-orane mulih ki nggawa oleh-oleh. Oh, sing ngendikane dalang kok jebule eneng penere. Ngono, Tru. Dadi eneng pigunane, eneng tuntunane. Oh, iya. Dasare pentase ana ing pule. Wis apal to karo pule? Wis 5 taun iki berturut-turut awake dhewe. Ah iya. Masyarakate budayane ora ditinggal, agamane ya ora ditinggal. Ha iya, heeh. Dasare ngibadahi kusuk. Ya, heeh. Ya. Kowe lek ra percaya kene iki agamane kuat. Jam 3 sore no dolanan nyang pule. Masjid langgar kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong pule langsung mak gruduk-gruduk ning sawah, Truk. Dadi wis ning sawah ki lho. Ngampiri kancane jak salat jamaah, ngono lho. Goblokmu lho. Ya. Ya bakune kuwi ya budayane dilestarekke, agamane aja ditinggalake. Iki sing diarani cara timbangan kuwi balance utawa seimbang. Pancen bener. Kowe nyambut gawe kanthi kusuk apa jenenge nyambut gawe kanthi sregep, Kang, Pakde, Mbokde. Kaya dene uripmu bakale 100 taun meneh. Ning kowe ngibadah kanthi kusuk, kaya kowe sesuk timbali karo sing gawe urip iki jenenge imbang. Oh, iya. Ya, heeh. Ya, bener. Ah, ya witekno piye? Dendeng kenteng teng sambel ontang. Kakang mendak yen mendak. Oh. Good.
Pancen masyarakat kene iki ora mung Pak Ketua BPD tok senengane tokoh Baladewa. Oh, ngono mula lakone wis kudu Baladewa kudu berperan terus, Truk. Ya ya wis. Samampu-mampune awake dhewe ya ki nganggo berbanjar barang. Heeh. Dadi bengi iki asine lakone ora mung sitok. Ya, telu ya, Kong. Telu Kangsa adu jago. Kakrasana dadi ratu, Kakrasana rabi, karo Kakrasana sraya. Petang lakon. Petang lakon dadekne sewengi. Bayarane kudune 4. Ya ora kena no wong lek lakoni sewengi kok. Kejaba lek petang bengi kuwi ping 4. Mosok? Ya. Ya nanjakne sing klasik sik, Gong. Karo Kang Gareng. Apa, Tru? Nah, iki piyayi kene iki nek wis wanci goro-goro ngene iki ora ketang sak lagu rong lagu ki kudu ngrungokne sing klasik-klasik termasuk ki mau Dendeng Kenteng Sambelun Tang Tang. Kakang mendak yen mendak ketok kentange iki men dadi iya. Sing ketok kentange aku ya. Walah bubu aku ki ya dalang ki ora tau leren. Ya to. Duit ya nuwun sewu ora pamer akeh. Kathok tayat iki mbok tukokno neh ngono lho sing anyar. Lha kathok nggon mestak iki bedah. Lah tak gendodok ya kentangku iso metu e. Ya. Ayo malah nggih dolanan butuwi. Ngono. Ya iki nek ngene iki wis mat-matan ngono jajak. Jajak mat-matan ya iki piyayi sepuh cik pirang-pirang sing lenggah. Iki lek urung muni kutut manggung kuwi Mas aku bah. Ya. Ora gradakan kok ya, Truk. Heeh, iki diparingi diaturi kutut manggung. Wah, sing nembang Buduwi Kurniawati. Wis. Ngono. Ya, Bu. Wayahe wos. Nah, iki mbiyen nalika isih SD kelas 5, kelas 6 kuwi kondange sinden kutut manggung. Oh, ngono, Truk. Ya. Kuwi dhisik sindene Mbah Kakung Sukron Suwanda, Buduwi. Heeh. Dadi aku ket cilikane bojoku ki aku wis ngerti wong Buduwi ki SD kelas 6 ki aku wis SMKI. Oh, ngono. Ya. Wah, kacake umure akeh ngono. Kacake dhewe pira ta, Bu? Umure, Bu? 8 tahun nggih. Aku dadi cilikane iki aku wis ngerti karo Buduwi melu bapak Mbah Sukron ning Blitar kono. Oh, ya. Bareng gedhi kok payoh aku ya ngono ta. Wah, ya. Ngono, heeh. Bareng gedhi kuliah ning Solo petuk meneh. Mening men aku. Ya. Ngono ya, heeh, masalah suwe ora ketemu kan. Aku kan sekolahnya ning Solo. Wah, Buduwi ning Blitar. Lah SMP aku ora roh, ngerti-ngerti SMA aku ya ora roh, lulus SMA kuliah ning Surakarta isi Surakarta. Wah, iya, heeh. Petuk ning kono beluh. Enduk aku ya ngono. Ngono, heeh, terus jak nyinden ngono. Lah iya. Suwi-suwi tak keloni terus. Lah iya. Ya. Monggo, Bu. Dadi Buduwi iki roh niken salindri saiki sing kaya ngono ki ora nggumun. Mergo cilikane biyen ki wis tanpa leren kok. Masa? Ya masa-masa kecile Buduwi Kurniawati iki dipenuhi dengan tanggapan. Melu dalang sapa wae wis Pak Anong Surata, Pak almarhum Pak Mantep Sudarsono, wis kulino. Ngono ya. Saiki wis apa jenenge kuwi wis menjadi masa lalu. Saiki fokus untuk
ngopeni karo aku. Ngono ya. Monggo Bu. Dicengkok munggah Bu. Gonge ning endi to? Kok ora patek ro gonge ning endi to, Gonge? Wah, lah ning teras ngono. Layak sing ngegong ra ketok sewengi ya, Tru. Lah iya, heeh. Engko ora ro lho dokane tase dileboni jajan pirang-pirang. Ora usah dileboni wong karo kancane Cakala mangsa kilek tas lena ngono dileboni arit kok dadi. Pancen pakartine wong-wong iki neka-neka ya, Tru. Enek sing dileboni anu gedang. Nganti seminggu ra dibuka anu gedangnya nganti bosok enak sete ngono. Ya enak kancane dhewe. Ya pancen nggih hiburan ya wis ben dilanjutke. Maka Bu. Kempul Gok. Iya. Neh Gok. Tanduk Gok. Ayo terus baleni neh. Gok. Tagok. Gok. Gok. Tagok koclok. Aduh. Ora anak cilik lho Gok. Ayo. Mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga.
cengkoke truk mangga. Jan luar biasa truk. Kuduwi kene cengkoke kaya ngono. Wah, sing marake aku ora kuat lawat cengkoke kaya ngono. Truk, apa? Mik truk. Alah. Iki udel. Udel kuwi. Heeh. Udel kok bodong. Lah ya pancen ya ket kok mbiyen ngono. Suwi lho ora kaya ngono Mas Gareng. Cacah ki kene nek ngematne suarane buduhe dong ganggu gawe. Aku sing ning ngarep. Ora. Suwi ora metu ya, Kong. Iki metune tahun sebelum Masehi ya. Ya, mangga. Yai sepuh lek krungu tembang-tembang ini keneng nggih rabuh umur ya, Gong. Heeh. Jan wis arang-arang metu lho truk ngene iki. Ha iya, mula ditokke. Heeh. Ya. Lajeng, Bu. Pramitra Sing kemayu, Bu. Kang Mi ya. Kakang Nyemi Hmm. Kakang Nyemi Kang Mi Nalia Ya. Segan Rawo ipun Monggo dipun lebetaken, Bu. Rina nyelabapak kudat nanggung Arasa-arasa bumi Sanjira sacitra Yara citra hatiku Pak wani ora njajal kutut manggung. Ayo, Pak. Dereng wantun. Nggih. Niki tirose ajeng di ospek Kenapa kok harus di ospek? karena peserta baru DLI. Weh, anggota tetap. Wah, Nggih. alhamdulillah. Wis. Sing menang ospek tirose kok Bang Ipul. Lek karo Wanda ra gelem kok. Lah nggih loro. Oh, loro Wanda karo Nggih. wah ya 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 ya. Ayo coba. Omben makan lagi. Omben. Omben. Ayo jajal, Pak. Ayo. Oh, bali kau cak tari iso nembang is pira-pira, Tru. Ya, iya. Ayo Ben, Omben. Aja dicengkok kaya Banyuwangi lho, Pak. Ayo. Ah, iso ngono lho ora. Iki tutungne sik to, Gong. Ya. Dikeploki rumangsane Dara apa piye? Ya. Ya.
Manuke Bang Ipul. Itu saka jangkah kok wisan. Ya. Manuk ebange pecili. Ya. Omben, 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 omben. Mayang, mayang, ayo. Iki rasa diospek iki wis mlebu karepe dhewe kok iki. Ayo, ayo. Pakan. Ya, ayo, ayo. And the sword is right. Ayo semua, ayo semua. And the more, and the more. And the morning. Ya. Yo, Irnawati, ayo Irnawati. Nano nano nano. Yo. Oper Retno Jongbe, ya nggon pas. Aduh, ayo semua, ayo semua, ayo semua. Ayo, nggon pas aduh iku koyo wong kesakitan kae, ayo. Ayo. Aduh. Eret. Handsome ya apa mudeng ora? Bagus. Ya wis. Lek cantik iki beautiful. Lek beautiful girl kuwi gadis cantik. Oh, ngerti aku. Little body apa? Little body.
Kinki iki anak kecil. Girlfriend kuwi pacar. Iya mangsane. Ngerti aku. Hamster iki. Oh. Apa kuwi? Dilebokne kuda nyungklang. Nah, iki lawas neh, yo. Wangi-wangi ya tetep Oh. Iki kena nggih tamba. Kangen ya, Gong. Heeh. Mas Gareng, trek iki tembang iki arang-arang dionekke. Ya, heeh. Nyatane kanca-kanca lek gelem garap lagu sing klasik-klasik ngene iki ya ora bakal ketinggalan. Ha ya, sing garap-garap ya ora bakal ketinggalan. Ya, heeh. Berusaha kepiye carane tetep duwe Jolaras Indonesia kuwi yang terdepan. Oh ya. Ngono ya, heeh. Awake dhewe iki minangka tolok ukur lho, Tru. Wah ya, mula lek saiki kowe wis ngrumangsane wis meh 47 umurmu, lek ndalang aja ting blaji. Diterokne bocah-bocah. Lek nerokne bocah-bocah ki apa sing diruwi, malah saya nemen. Iya ya, heeh. Ya dualang saking ngutang-atek duit karo penyanyi, ya wis ora apa-apa. Ah ya. Nek kowe wis ketoke wis ora patut. Wis ora patut. Heeh. Awake dhewe nggarap sing klasik-klasik ngene iki lho penak malahan. Oh iya, heeh, ya. Iya ya, Gong. Heeh. Mergo kowe nggih contoh sak obah polahmu ki. Ki contoh bocah-bocah. Wah iya, heeh, ya kudu iso jaga. Ya, apalah itu. Wah. Kene ya duwe talenta pengrawit putri lho, Gong. Masa? Ya, Genduk Angelia. Nah, kuwi kendangane luar biasa. Ngono. Ya, Gen dikendangi karo Nduk Angelia aku ya lulusan isi urung lulus jek kuliah kepara jek semester 7. Ah ngono. Ah. Sing nembang sapa, Tru? Sing nembang coba aku arep nyuwun suarane anu sing mat-matan lek urung burine iki rumah saku urung marem. Sitok Kas? Heeh, gen dikendangi sing genduk apa jenenge iki Angel iki iso apa? Ana sinom, ana uler kambang. Nah, apa nduk jel? Nah, iki kudu diketokne talenta-talenta seperti ini. Heeh.
Ah, ya coba. Gen mlangkah terus. Heeh, gen mlangkah. Heeh. Sak bis iki kancane lanang-lanang wedok dhewe ya kuwi. Oh iya, heeh. Ah, ya. Ah, ah. Apa tembange? Gen. Ah. Lah kuwi apa-apa wis mulai iso ya, Tru. Oh, ngono. Ya. Sarung jagung nggih. Nah, nduk aja. Nggih, nggih. Ah, sarung jagung. Ah. Semarangan genti peloke gen melok ning barang. Ah, yo. Diaturke. Nah, yo, kok bar iki gek gradakan kok bagiane si Prima. Wah, ya. Nah. Wis siap dong, Genduk. Ah, ampun. Nggih, ya. Nah. Buka saka Bonang. Nah, yo. Yuk, dados. Yo. Oh. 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 As. Kuwi ya mahasiswine sing ngendang, Tru. Heeh, aja ngalisik lho, Jal. Lek mung pisan rugi lek mung nglangkai kanca-kancamu.
Lamun bos katon dijeni lah kuwi. Apal ora Prima? Kuwi. Nah. Lamun wis katon dijeni. Apal mboten Nduk Prima? Coba nggih. Kali jumeneng ganti kendangi langgam. Ngono. Oh, ndangdute ganti tibane apa-apa kena. Jahe wana ya kena, kelinci ucul ya kena. Ya. Ya Nduk, Prima, ajar kentul Nduk iki. Nah, bibit-bibit unggul juga iki saka Ngawi, Gong. Ngawi. Heeh. Pokoke lek Solo kuwi wis ora kurang sinden ya, Truk. Ora. Ya. Ya, coba. Buka celuk wae, Nduk. Prim, gen ditampani karo Nduk Angel. Ya. Mangga, ayo. Ya. Lamat wis katon bejane yen bom berangkatan yen disengut limbah patut nyata jane kampret Oh, wis kecatet rasa Manut karo pembalung ditibake ndandut apa sing kira-kira Nduk Prima mampu lan bisa. Nah, ya. Ajeng. Pajaane sarwa hasri nyata Ah. Liwong Truk. Oleo.
Ya. Suwenge, Nduk. Yuk. Terima kasih. Nah, iki ana bebungah kanggo Nduk Angel. Iki nderek monitor Pak Kangko, nggih, semangat pagi, tulus, warung Tombok Luwe Cikarang. Mereka wonten saweran 700.000 kagem Dik Angel. Matur Mbah nuwun, heeh. Tak banjelane dhuwitku, Truk. Heeh. Ya, ngendi. Sebagai apresiasi, heeh. Di, Freddy. Iki di. Kena jadi. Ya, heeh. Oh, kuwi nggo apresiasi, Truk. Ya, heeh. Ing atase cah wedok wong drijine mung sak biting kaya ngono, nek ngendang ya banteran jamak. Heeh. Sing cilaka sok bojone, Truk. Apa? Anu sithik ngomampleng iso semaput lho kowe. Warung Tombo Luwe Cikarang kuwi selalu monitor setiap malam. Ngono ya, Truk. Heeh. Heeh. Sing dijaluk mriki karyane Mbah Sukron Suwanda. Kuwi Nyidra Asmara utawa Ula Tampar. Nggih. Mbak Pir yo nyangoni. Luar biasa, luar biasa. Tiba kemil, Nduk. Pokoke lek sewengi iki madhepmu ki rono ki nyandi? Ngulon. Nah, kuwi mesti tiba kemil. Itu hitunganmu ki hitungan 6. Jadi hitungan 6 ki akeh entuke timbang Qurane. Ora entuk, ora entuk, ora entuk. Ya ta. Yes, Mbak nuwun tasih kuwata sanget iki monitor Majaka Kedung Malang ya monitor, Pak Ngadinu Pondok Ungu. Ya monitor. Lah iki. Titip anakku, Dik. Lia, Pak Dik, murid wit SMP. Lho. Lho sapa iki? Oh, Joko Ndondot kuwi muridé Joko Ndondot to? Oh, lah. Oh, alah titip anakku, Dik, kuwi anakku, Dik, sing didik aku, Dik. Wah, bareng apik kok di aku. Kabeh ngedong aku guru. Gogo bareng yang aku, muridku kuwi. Manamu. Ya. Cikarang lho iki nyawer dhuwit 100 iki mau. Njaluk lagu karyane Mbah Kakung Sukron Suwanda ya dipinangkani. Heeh. Sing nembang sapa, Tru? Ana Mbak Wiwi Irnawati. Nah, karo Mbak Retno Cungpe. Nah, engko sing bagian nggegong, nggegong terus Okva kuwi. Okva karo Mayang. Okva ki anggota tetap baru. Nah, sudah dilantik pada malam hari ini tanggal 15 atau 16 September bahwasanya Okva Lica adalah sinden paten Dwijolaras Indonesia. Nek aja dipateni lho, Truk. Ora. Eman ayune niku dipateni ora. Ade mbiyen ya tau duwe sinden sing iso nari barang ya. Saiki wis ya habis ditelan bumi. Lah iki ijole luwih apik meneh. Wah, ngono. Heeh. Okva Lica. Heeh. Nyeluke Okva Lica kuwi ya. Nyeluke Li no. Ya Li, anu kok Li, sapa jenenge Wi? Karo Retno Cungpe. Pak. Apa? Retno. Retno. Anu ketekan sinden anyar Retno gelisah. Oh, ngono. Ngopo gelisah ki ngopo? Enek sinden anyar kowe iki ora bakal lunga saka Dwijolaras Indonesia. Tetep tak tresnani, tetep tak cintai. Pak. Ora sanesu.
Kita tetap keluarga. Ora apa-apa, Mak. Wis to, sik panggah ayu Okfa karo Wanda. Penting gelem anakku. Iya. Iya ya wae dhewe iki ngrumangsani wis kalian nek masuk angin sing gelem ngeroki ya mong aku. Iya to? Okfa karo Wanda kon ngeroki mo. Sing gelem ngeroki mong aku. Panggah pengalaman sing tuwek ya, Mak ya. Sing gelem gua mes bis apa? Lia no dek ini. Jadi lagune napa, Pak? Lagi mau, kula tampar ki mau. Oh, nggih. Karo gamelan Bali ya. Kok kamu tahu kalau aku basah? Ayo. Kang. Yo, yang apa? Ngaturke. Nah, yuk, moko so, garap sing kompak. Yo, kompak terus itu. Ya.
Matur suwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Sugeng enjing Mas Kangkon nderek monitor Dwija Laras Indonesia saking Pilang Kenceng. Wah, siapa to? Pak Marsono. Bapake si Gapuk karo Dian. Oh, ngono. Ya. Yo, iki nggih gong. Siapa to? Iki Mbak Mayang lawan Gendo Okvalica. Wah, ya. Ki aku njaluk digarap rong irama. Apa ya? Heeh. Pisan dangdut seragenan, ping pindho Samboyo. Wah. Ke nyambut gawe. Oh ya. Gogo. Heeh. Ya. Ya, coba. Ayo cah loro. Lagune apa-apa kena. Ya. Ninggal katresnan. Heeh, ya. Ya. Ya diaturke. Sirmu apa yang? Lagune sirmu apa yang? Nggih kuwi lho, Pak. Karep atiku nggih niku. Wo ninggal katresnan. Nggih. Wah, atimu karo atiku padha to yang ngerti. Nggih, gegamblokan kok. Oh jenenge rombongan ya yang ya? Lah, nggih. Jenenge rombongan iki kudu sehati, seiman, sebangsa dan setanah air. Dan sekamar. Heeh. Budui. Opa, siap ya, Dek? Opa, Helm. siap ya? Nggih. Kamu malam hari ini masuk sekuat Dwija Laras Indonesia. Dikuatke imanmu ya. Mergo akeh kucing-kucing sing padha. Kucing garong. Ya, coba. Monggo Mas Guru. Nah, garap seragenan tus terus bar kuwi Samboyo. Wah, cah loro iki wis mending dadi mangani rancakan iki ya. Mangan kancane enak yo. Tidak mangan rancaan. Yuk, monggo dadas. Dwija Laras Indonesia. Rewo, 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 rewo. Rewo, rewo, rewo. Sinene. Rewo, rewo. Aduh, duh. Wo, rewo, rewo, rewo. Rewo, rewo, rewo. Sinene. Rewo, rewo. Masukin Mas Guru.
ngendi? Tonge rada duna sithik ning omak peng ning kuping. Rakrasa rombot bencolan Indonesia. Sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wangi.
Aku sapa iki? Lah ya kaya ngono lek totalitas kerja ya, Gong. Heeh, kanca-kanca iki ora enek kendho, ora enek kendhone, ora enek nglukrone. Pokoke kopine cemepak. Ah iya. Wah, ora krasa wis jam 3. Heeh, jam 3 slendrone. Ah ya. Yo, dina samangkung ngadep lho, Gong. Nun, sawangen. Ndara Permadi nek macak wedok kek. Mosok? Endi ya, Tru? Lah kek